kalam. Manawa perlu nganggo syarat, manawa uga kurang tirakat. Apa yo iyo wis panjang kontrak, iling kawen perlu nekat, nunggu siap yo ra bakal siap yen ono sing kelam sikat. Dewe durung ono sing tak di sisi ane, mesake tenan melas tenan. Umur tua pasangan turung ono, oleh rondo yo ora apa-apa, sing penting tresno ra merko dipaksa. Menawa perlu nganggo saran, menawa uga kurang tirakat, apa yo iya wis pancen kontrak, ilingo kawen perlu nekat, nunggu siap yo orang bakal siap yen ono sing gelem, yen ono sing gelem, yen ono sing gelem sikat.